Apapun nikmat yang kita dapat dari Allah wajib kita syukuri dengan syukur yang benar, dengan syukur yang baik. Sebab semua nikmat yang kita dapat itu bukan hanya bermakna sebagai rahmah, kawelasan dan kasih sayangipun Allah dateng kita, tapi sedaya nikmat ingkang kita tampi itu juga merupakan ujian bagi kita. Diparingi nikmat, diparingi kanugrahan niku sejatosipun dipun uji dening Gusti Allah. Nabiullah Sulaiman alaihi salam ketika mendapatkan kenikmatan, ketika mendapatkan kekuasaan, kemenangan, kesuksesan, keberhasilan, kejayaan, dengan tulus beliau menyatakan yang itu diabadikan dalam Al-Quran. Hadza min fadli rabbi liyabluwani a'ashkuru am akfur. Semua ini, nikmat-nikmat yang aku dapat ini adalah karunia dari Tuhanku Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan kepadaku sebagai ujian untuk menguji diriku, apakah dengan nikmat-nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah menjadi kufur. Karena nikmat apapun disyukuri atau dikufuri sama-sama berdampak. Apa dampaknya kalau nikmat itu disyukuri? Apa pula dampaknya kalau nikmat itu dikufuri? Saya yakin panjenengan semua sampun sami hafal ayatipun. La in syakartum la azidannakum. Nikmat apapun kalau disyukuri maka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan terus ditambahi, ditambahi, dan ditambahi. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Namanya jadi barokah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat apapun kalau dikufuri pasti akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin sakit, makin sakit, makin sakit, makin sengsara, makin sengsara, makin sengsara, namanya jadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados para jamaah, nikmat itu bisa berubah menjadi lebih baik, namanya barokah, tambah baik, namanya barokah. Nikmat itu bisa berubah menjadi siksa, namanya musibah. Tergantung bagaimana cara kita menyikapinya. Diparingi nikmat niku dipun syukuri nopo dikufuri. Yen disyukuri mesti dadi barokah, yen dikufuri mesti dadi musibah. Nuwun sewu dipun jawab kanthi kompak. Selama ini uripe panjenengan luweh kathah leh syukur napa luweh kathah leh kufur? Wong Magelang ki uripe akeh endi leh nrimo karo leh ngersula? Kathah pundi nyukuri nikmat karo leh sambat? Duwite jenengan niku menurut jenengan sampun cukup napa tesih kurang? Kurang pinten? Sik ngomong sing cetha. Indonesia, negeri yang kita cintai bersama, negeri yang sangat indah, jamrut khatul istiwa, sampai orang-orang luar itu iri sama Indonesia. Masyarakat Arab menyebut Indonesia sebagai bid'atun minal jannah, cuwilane swarga. Di dunia ini nggak ada negeri seindah Indonesia. Gunung-gunung Indonesia merupakan paku dunia. Andaikan nggak ada gunung-gunung di Indonesia, mungkin dunia ini sudah hancur. Hutan Indonesia adalah paru-parunya dunia. Lautan Indonesia itu lautan paling indah di seluruh dunia. Salah besar kalau ada orang mengatakan lautan paling indah sedunia itu Laut Atlantik, Laut Pasifik, salah. Laut paling indah itu Laut Indonesia. Karena sedunia nggak ada laut yang ditunggui Nyi Roro Kidul kecuali Laut Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Kekayaan alam Indonesia ini paling hebat, nomor satu di seluruh dunia. Semua tambang ada di Indonesia. Minyak, gas bumi, emas, perak, nikel, tembaga, batu bara, aspal, lengkap. Apa yang ada di dunia, di Indonesia ada. Kalau di Indonesia nggak ada, berarti di seluruh dunia juga nggak ada. Contohnya pohon khuldi itu di Indonesia nggak ada. Maka pohon khuldi itu di seluruh dunia nggak bakalan ada. Tapi kalau di dunia ini ada, di Indonesia mesti ada. Binatang-binatang yang menjadi simbol negara manapun, Indonesia ada. Loh, kalau orang Arab boleh berbangga, mereka punya tanaman yang disebut dalam Al-Quran, wattini wazzaitun, demi buah tin, buah zaitun. Buah tin ada di Indonesia, ketambahan Mbak Tin. Buah zaitun juga ada di Indonesia, ketambahan Yutun. Bahkan Indonesia bukan cuma buah tin, buah zaitun, nggak cuma watin wazaitun, ketambahan watcipluan wal keres wal juwet, lengkap. Ini semua juga nikmatipun Gusti Allah. Lah, dadi barokah apa dadi musibah? Niki ya tergantung bangsa Indonesiane dhewe. Nek kathah sing syukur, Indonesia mesti tambah barokah. Tapi nek masyarakate do kufur, awas, Indonesia iso berubah dadi musibah. Lah sakniki umume masyarakat Indonesia niku kathah pundi sing syukur karo sing kufur? Tenggene Indonesia niku kathah pundi acara agama karo hura-hura? Akeh ndi sing taat karo sing maksiat? Semangat ndi pengajian karo dangdutan? Rame ndi ngaji karo campur sari? Akeh ndi sing khataman Quran karo sing joget-jogetan? Semangat ndi sholawatan karo pacaran? Nah, secara umum Bapak Ibu, adik-adik, para jamaah, secara objektif nikmat apapun itu positif, tapi secara subjektif tergantung disikapi seperti apa. Saya ulang, karena kayaknya jamaahnya masih belum paham yang saya omongkan. Pancene wong Sutojoyo ki bagus-bagus. Yo Suto. Oh, luwih milih Pati timbang Joyo. Ya wis, nek milih Pati sakarepmu ndang budal. Wong dikon Joyo kok malah milih mati. Wong Suto lho ngeyel. Nggih, kula wau bahasane pakai objektif, subjektif. Niki ketingale sing rawuh niki dereng mangertos. Soale Sutopati ki wonge bagus-bagus, ayu-ayu ning rondo oon. Dadi sedaya nikmat niku janjane positif, sae. Tapi nggih tergantung disikapi piye, disyukuri apa dikufuri. Ngoten lho. Yen disyukuri tambah sae, namine dadi barokah. Yen dikufuri berubah dadi siksa, namine musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, masyarakat Indonesia itu ya ada dua kelompok besar. Ada orang-orang yang hidupnya mendatangkan barokah, ada orang-orang yang hidupnya malah mengundang datangnya musibah. Jadi cara Qur'ane wonten ashabul yamin, wonten ashabus shimal. Ada ashabul maimanah, ada ashabul masy'amah. Ada golongan kanan, ada golongan kiri. Yen ten gene pewayangan ana bala tengen, ana bala kiwa. Mang titeni pagelaran wayang kae dalange leh nata mesti ana manggon nggon tengen, ana manggon nggen kiwa. Bala tengen, bala kiwa. Ana bala Pandhawa, ana bala Kurawa, ana bala satriya, ana bala buta, ana bala Durna, Kresna, ana bala Durna, ana bala Puntadewa, ana bala Duryudana, ana bala Semar, ana bala Togok. Lah, Sutopati kira-kira bala tengen apa bala kiwa? Balane Pandhawa napa Kurawa? Bala satriya napa buta? Kresna napa Durna? Balane Puntadewa napa Duryudana? Bala Semar napa Togok? Ora percaya. Kalau kita ingin menjadi bagian dari masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah, harus mengamalkan ayat walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Dan jikalau sekiranya masyarakat suatu negeri, penduduk suatu negara mau beriman dan bertakwa, maka niscaya akan aku bukakan untuk mereka barokah-barokah yang turun dari langit dan yang keluar dari bumi. Yen masyarakat sijine bangsa kuwi padha gelem iman lan takwa, mongko Gusti Allah bakal mbukake barokah-barokah sangka langit lan bumi. Alhamdulillah. Ayat ini menjelaskan bahwa syarat untuk mendatangkan barokah itu adalah amanu wattaqau, imtak, iman dan takwa, bukan sekedar iptek ilmu pengetahuan dan teknologi, tapi imtak, iman dan takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang apa yang menyebabkan datangnya musibah? Ayatnya wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Dan jika kami Allah ingin menghancurkan sebuah negeri, maka kami perintahkan para elitnya, para tokohnya, pembesar-pembesarnya, penguasanya, orang-orang yang memiliki jabatan strategis, bisa penggede-penggedenya, pengusaha-pengusahanya, orang-orang kayanya, untuk taat kepada kami agar beriman dan bertakwa. Tapi mereka malah berbuat kerusakan, mereka malah melakukan pelanggaran dan penyimpangan, sehingga berlakulah ketentuan kami, kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Bapak Ibu adik-adik para jamaah, dari ayat ini kita tahu yang mendatangkan musibah itu adalah para elit, para tokoh, para pembesar, para penggede, para pejabat, tenang, bukan sampeyan yang kroco-kroco ini, bukan. Nah, sing keplok iki jelas kelompok melarat iki. Lha iki ayat Quran, sapa sing arep mbantah? Para elit, para tokoh, para pejabat, para pembesar, para pengusaha sing boten purun nurut tatanane Gusti Allah. Niku yang mendatangkan musibah. Mboten kula sampean wong cilik-cilik ngeten niki. Lah pun sakniki, lah ini waktunya sore, terbatas banget, jadi saya harus bisa ngomong secara efektif. Kersane waktune niki mboten mubazir. Ngoten maksud kula, sekedap ningali jam niku disesuaikan kalih bayaran gundulmu. Ya wis ngono kuwi. Iki termasuk manusia yang hidupnya mendatangkan musibah ya ngono kuwi. Jadi pangapunten nggih, pangapunten. Ke depan ada dua kemungkinan negara kita Indonesia ini bisa jadi makin baik, namanya barokah, tapi bisa jadi dihancurkan sehancur-hancurnya. Lu saya nggak nakut-nakutin, kula mboten dendeni, mboten. Karena dalam sejarah tidak ada di dunia ini negara yang abadi. Kita tahu dulu ada negara Romawi, negara hebat, kuat, wilayah kekuasaannya luas, banyak negara-negara yang ditaklukkan, jajane sak pirang-pirang. Tapi sekarang tinggal cerita. Negara Romawi yang begitu kuat pada masa itu sekarang sudah lenyap, sekarang sudah tidak ada. Betul? Biyen wonten negara Uni Soviet. Wih, negara adidaya, superpower, bersama dengan Amerika menjadi polisinya dunia, ditakuti oleh seluruh dunia. Sekarang hancur berkeping-keping. Uni Soviet tinggal cerita. Kita juga punya sejarah. Dulu ada kerajaan besar namanya Sriwijaya, pusat pemerintahannya di Palembang. Wilayahnya luas sekali, tentaranya kuat, kekuasaannya hebat. Tapi sekarang Sriwijaya tinggal cerita. Ada lagi kerajaan yang lebih besar namanya Majapahit, pusat pemerintahannya di Trowulan, Mojokerto. Itu bahkan wilayah Majapahit lebih luas daripada wilayah Indonesia saat ini. Majapahit yang begitu hebat sekarang tinggal cerita. Betul? Betul? Kok gak patek semangat ya? Gak ada jaminan kok kalau negara Indonesia ini akan selalu ada. Mboten wonten dalile teko Quran, teko hadis nek Indonesia ini selalu ada. Kula mboten meden-medeni, mboten, kan itu sejarah. Sejarah itu aslinya bahasa Arab syajarah. Tapi ilat Magelang Arab ngucapke syajarah repot, akhirnya dipundhut gampangnya sejarah. Padha karo afwun, itu bahasa Arab artinya ampunan. Nah ilate wong Jawa arep ngunekke afwun kuwi metot-metot kangelan, akhirnya dijupuk penake apem. Maknane ampunan. Mula yen nyelameti wong mati kae mesti ana jajan apeme. Cara Sutopati nggih ngoten. Mboten nggih. Oh nek Magelang wajik nggih. Lho wong biyen niku diulangi donga Rabbi ghfirli wali walidayya, mboten saged ngucapke Rabbi ghfirli wali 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 wal dadi wali wal. Diulangi donga Rabbana la tuzigh qulubana, gaweke kulup-kulupan. Pokoke nek dijalurke departemen perbadokan ki gampang leh nrimo. Duh, ilat Jawa niku rak ngoten to? Halo? Ya Allah, arep muni syahadatain ya dadi sekaten. Mula sampai sakniki wonten tradisi sekaten. Kalimah syahadah diunekke kalimasada. Syamir diwaca Semar, Khairon dadi Gareng, Fatruk dadi Petruk, Bagho diunekke Bagong. Kuwi asline bahasa Arab, filosofi kehidupan. Syamir khairon fatruk bagha. Syamir cancut taliwondo, berjuang, berusaha keras, khairon melakukan kebaikan, fatruk meninggalkan, bagha kelacutan. Ini syamir khairon fatrukil bagha, kenek wong Jawa dadi Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Fardu diwaca perlu, Ramadan dadi ramelan, Abdullah ya dadi Kang Dolah. Ana wong jenenge Abdur Razak diceluk Dul Rajak, ana wong jenenge apik Abdul Majid ngono ku ya diceluk Dul Genjit. Dadi sejarah kuwi asline bahasa Arab syajarah, artinya pohon. Pohon niku bahasa Inggrisnya the wet. Pohon apapun, ibu tolong konsentrasi dong. Masih banyak ini ibu-ibu dan mbak-mbaknya bukannya dengerin kata-kata aku, tapi malah terkesima memandang aku. Ada orangnya sekarang tepuk tangan sambil bilang aku banget. Pohon apapun, wit nopo mawon pasti mengalami tiga fase, mengalami tiga tahap: tunas, puncak, tumbang, tukul, metit, ambruk, bong, preng, tunggak. Jadi ada kebangkitan, ada keemasan, ada kehancuran. Perintis, penerus, pewaris. Nah, saat ini tenggene masyarakat kita, kinten-kinten menurut sampean yang ada itu perintis, penerus, atau pewaris? Halo? Tenggene masyarakat kita niku sing wonten sakniki perintis, penerus, nopo pewaris? Pewaris. Nyari perintis sekarang udah nggak ada. Siapa yang merintis desa Sutopati udah nggak ada. Penerus hampir punah. Kalaupun ada pun sepuh banget, kon cerita sejarah Sutopati wis ora iso, wis ora cetha. Diajak rapat nggen musyawarah malah masuk angin, kembung. Gek diluk-diluk nguyuh wong wis beser. Yang ada tinggal pewaris, betul? Betul? Organisasi-organisasi yang ada di masyarakat kita, ya termasuk partai-partai yang ada, itu sekarang kan tinggal dipegang oleh para pewaris, bukan perintis. Bapak Ibu, lah namanya pewaris itu kan tinggal menerima warisan saja. Nggih napa mboten? Ya Allah, ra semangat tok. Telat. Pokoknya lek jenengan semangat, insyaallah kula ngajine rodok suwe. Mangke nggih wonten bagi-bagi sarung barang. Plus duit saking Pak Lurah. Tapi lek jenengan mboten semangat nggih kula ngajine sekedap mawon. Aku tuh paling males ngomong sama orang yang nggak semangat. Akunya semangat, kamunya loyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Namine pewaris niku kan mung kari nampa barang warisan. Lah saiki ada pewaris, ana wong nampa warisan, warisane berharga, ning ora iso ngramut, ora iso ngrumat, gek warisane bermasalah. Kinten-kinten warisane dinapake? Nampa warisan tanah luas, nggone strategis, subur, apik, ning tanahe bermasalah. Arep ngurus surat-surate ya repot. Kira-kira warisan tanah mau diapake? Iya, potonganmu tukang adol. Atik wajahmu wajah angsuran modele. Umume warisan niku iso berkembang dadi tambah akeh napa saya entek? Saya entek. Lah pengurus-pengurus NU ten gene ranting Sutopati ngene iki perintis, penerus napa pewaris? Awas NU aja sampai mbok dol. Sampeyan ki meng pewaris, kapan mbok dol mesti kualat karo sing marisi sampeyan. Tepuk tangan. Anyel aku ngene iki. Nah, sing keplok-keplok ya kudu ngedol ae modele. Enten mboten tiyang ngedol NU? Nek wayah pemilu ngono kae? Enten mboten sing ngedol? Mesti kualat kalih perintise, pasti kualat. Pokoknya pengurus sing wani ngedol NU mesti kualat karo perintise. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, lah kita tentu kepingin ke depan Indonesia ini jadi barokah, nggih napa nggih? Nah, saiki kula sampean mboten usah kok nuturi para elit, para pejabat, para pengusaha, orang-orang besar, para penggede, sampean ora bakal iso arep nuturi kae. Kok sampean wong aku wae ora iso. Paling kula niki saged nggih namung nyindir-nyindir lewat ceramah, muga-muga wonge krasa. Lah kula niki terkenal nek ceramah niku pembela wong cilik, pembela wong melarat. Boleh dicek di akun YouTube Anza Channel Anwar Zahid. Coba disimak video-video ceramah saya itu, umumnya saya selalu belani wong melarat. Mulane pejabat lek ngaji bareng kalih kula niku cethuk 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 cethuk. Duh, semua demi kebaikan masyarakat tok. Lah kula sampean mboten usah nuturi para pejabat, mboten usah katik katik-katik. Mboten kelase kula sampean, wis keduren, ora usah berpikir sing muluk-muluk. Kita berpikir dan bersikap sederhana saja. Ibda binafsik. Ayo kita mulai dari diri kita sendiri. Memperbaiki diri, memperbaiki keluarga, memperbaiki lingkungan masyarakat kita. Wes, kalau masing-masing pribadi sudah menjadi baik, pasti keluarganya baik. Kalau keluarga sudah baik, pasti lingkungan masyarakat baik. Kalau lingkungan masyarakat sudah baik semua, pasti negaranya jadi baik. Wes ngono ae, setuju? Wes ayo ngrayangi jitoke dhewe, ibu-ibu metani awake. Wes ora usah metani tanggane. Penak pundi to metani awake dhewe karo metani tanggane? Nggih, pancene lek metani tanggane penak, iso digaruk-garuk, iso kenek tekan kor-kor sak lingso-lingsone kena pancen. Lah nggih metani awake dhewe malah ora iso, mulane jenenge didis. Kita punya semboyan yang luar biasa, bangunlah jiwanya, Bangunlah. Oke, diulang. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Kalau bangunlah jiwanya berarti pembangunan batin. Bangunlah badannya itu pembangunan zahir. Untuk bangunlah badannya, pembangunan zahir Indonesia ini sudah bagus kok. Infrastruktur udah bagus. Dalan-dalan saya kira relatif wis apik, pun kathah dalan tol. Ini sangat ngeringkes perjalanan waktu. Kula niku lek badhe ten gene Magelang, siyen sakderenge wonten tol niku bisa sampai 8 jam, 9 jam. Saniki motong waktu separuh, 4 jam tembus. Mergo lewat tol ora ana wong nyebrang. Ora ana lampu merah. Sing penting purun bayar setiap 1 kilometer bayar 1.000, 10 kilometer 10.000, 50 kilometer anggepen nyumbang semen sak sak. Soalnya wong bangun jangan jalan tol yo nganggo duit, nganggo semen kok. Ngono lho. Wes, ekonomi sudah bagus. Sekarang nyari masyarakat yang benar-benar miskin di Indonesia ini susah. Mados tiyang sing estu-estu melarat niku sakniki kangelan. Makanya lek enten BLT, bantuan langsung tukaran. Nopo bansos kae, bantuan supaya oleh suara. Kae wong-wong bingung kayak arep disalurke nyandi, wong goleki wong melarat saiki wis kangelan. Yen biyen nggih akeh wong kangelan sandang pangan papan. Biyen mangan sego putih lawuhe daging kuwi yen ora dina becik ora keturutan. Biyen lawuh dadar telur goreng kuwi ngenteni ndok kopyor. Saniki bendina iso kok. Nggih napa nggih? Ya Allah, biyen yen ana wong lara ki umume mergo kurang mangan. Mula karo doktere dinasehati mangano sing akeh, panganan kuwi tombo, dipangani akeh, waras wong penyakite mergo kaliren. Saiki yen ana wong lara kuwi mergo kokean. Mulane dituturi karo doktere, wong pancene sembarang barang mbok emplok. Sekarang lagi musim 5G. Kalau dulu 3G, ningkat lagi jadi 4G, sekarang udah sampai 5G, 5G. Itu senengane anak-anak muda. Tapi nek wis wong tua malah 5G, 5G itu malah betul-betul dihindari dan ditakuti. 5G. Oh, napa niku? Wong tua-tua niku do wedi karo 5G. Garam, gula, gurih, gorengan, gajih, gendaan. Wes, ya ngono kuwi, lambe-lambe yang mendatangkan musibah ya ngono kuwi. Pakaiane wong biyen eli-eli. Setahun pisan lagi iso tuku klambi anyar nunggu bodho, nggih mboten? Sakniki mboten enten pakaian eli, apa maneh wong wedok ana model anyar online, ana model anyar COD. Ora mikir sing lanang lenggeleh duit nganti gegere puklek ya ora mikir. Enten mboten wong wedok sing ngoten niku? Wonge teko? Nggih, aku ngerti saiki wonge nganggo kudung pink. Ketara wong gelange krompyong kok. Tukang ngentek-ngentekke duwite wong lanang kuwi. Mulane ana istilah workshop. Work itu kerja, shop itu belanja. Yang work suami, yang shop yang kerja suami, yang belanja wong lanang iki klambi ora tek mikir ya ngono-ngono kuwi. Apa maneh kathek ngramut awak blas, wong lanang sering kok adus ora sabunan. Angger digebyur banyu ya wis. Nek wong wedok masyaallah pakai lulur, pakai manger, pakai lotion. Masyaallah, isih nggih foundation, isih ana krim pagi, krim siang, krim sore, krim beduk, krim tengah wengi, krim sandi Allah. Masya Allah. Makanya lek mlaku bareng jan kontras. Mama keren, papa ora kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Mama mulus, papa kayak wedus. Lah mama meling-meling pipinya tapi papa meling-meling gegernya. Mama lemu, papa kuru ngono kuwi. Lho nggih napa mboten? Omah seniki mboten wonten omah elek, wis apik-apik kabeh. Pokoke kalau dari bangunlah badannya ampun sae, tapi bangunlah jiwanya, pembangunan mental, spiritual, pembangunan akhlak, pembangunan karakter ini agak memprihatinkan. Nyuwun pangapunten, nyuwun wekdalipun saantawis, ampun bubar rumiyin. Kula sering dicurhati kalih kanca-kanca guru, kanca-kanca ustadz ustadzah bahwa mendidik moral dan akhlak anak zaman sekarang lebih susah daripada mendidik moral akhlak anak-anak zaman dulu. Betul? Maka kalau dulu ada pepatah guru kencing berdiri, murid kencing berlari, sekarang pepatahnya makin parah, guru kencing berdiri, murid mengencingi guru. Sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap jadi orang tua. Yo yo gak paham meneh, makanya dijak kata-kata model ngene iki mikir modelnya. Banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap jadi orang tua, belum siap membimbing dan mendidik anak, tapi wis do kendel-kendel mana. Wonten apa mboten? Kudu ngireng. Maka mentalnya anak-anak kita sekarang banyak yang lemah. Di rumah tidak mendapatkan pendidikan yang standar, di sekolahan dididik sama gurunya, di tempat ngaji dididik sama ustadznya, nakal, dihukum, orang tuanya ndak terima, malah ngelabrak gurunya. Halo? Biyen ana bocah sekolah ning sekolahan nakal, dijewer karo gurune, mulih tekan ngomah nangis, wadul bapake, "Bapak, aku dijewer Pak Guru." Wong tua zaman biyen belani anak napa belani guru? Belani guru. Bapake langsung golek gepuk sing gedhe. "Ayo, balik sekolahan pora, balik sekolah pora." Anak melayu. Wong tuane nututi ning sekolahan manggihi gurune, "Matur suwun Pak Guru, matur suwun, anak kula jenengan didik akhlak." Saiki ana bocah jan nakal ning gone sekolahan, diwulang karo bu guru, ibu guru nulis no papan, iso roket disingkap dileboni. Dijewer karo gurune mulih nangis, "Bapak, aku digepuk bu guru." Wong tua saiki mbelani guru apa mbelani anak? Ngono kok anak dikongkon dadi anak sing hebat nggih kangelan. Napa niki Jawa? Halo? Mboten tenang, jenengan tengan, insyaallah mboten Jawa. Ayo niat nolak udan kanthi sedekah. Ini ada permintaan dari panitia, mudah-mudahan majelis yang panjenengan ikuti ini menghasilkan manfaah barokah. Halo? Ya Allah, ibu-ibu kok kaya ora tau diudani. Insya Allah barokai sholawatan, barokai infak dan sedekah panjenengan menika hujannya ditunda sama Allah. Ya Allah, ampun diparingi jawah rumiyin. Sederek-sederek tesih ngaji. Ya Allah, kanthi barokai infak sedekah, mugi-mugi panjenengan paringi terang, ampun jawah rumiyin. Mari sama-sama kita ulang dengan ikhlas membaca sholawat Jibril sambil kita berinfak bersedekah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah niku saged nolak perkara sing boten diremeni. Ngeten niki jenengan lak boten remen nek udan to nggih. Nah, mergo sedekahin jenengan alhamdulillah diparingi terang, alhamdulillah. Sing muni lillah buanter kuwi ora melu nyumbang kuwi. Nah, sekarang syarat untuk mendatangkan barokah, karena memasuki tahun baru 1446 Hijriah, Tentu harapan kita, kehidupan kita di seluruh aspek semakin baik, namanya hidup yang barokah, hidup yang ziyadatul khair, semakin hari semakin berarti, semakin tua semakin mulia, semakin lama semakin bermakna, semakin lama semakin tinggi derajatnya, semakin lama semakin mahal nilainya. Itu hidup barokah, hidup yang sukses. Aja nganti urip regane tambah suwe tambah rendah derajate, tambah suwe tambah murah regane. Itu hidup yang gagal. Kudu tambah larang. Wong barang-barang donya mawon tambah suwe regane ya tambah, saya suwe regane saya, tanah niku regane saya suwe saya, pakaian nopo mawon regane mundak suwe ya mundak, alat-alat elektronik sedaya tambah suwe regane ya tambah, perabot-perabot rumah tangga kuwi tambah suwe regane ya tambah, nganti bumbu dapur iki lho, lombok, bawang, brambang, tumbar, minyak goreng ini ku mundak suwe regane ya mundak. Lah kula ceramah nggih ngoten. Kok malah dikeploki. Maksudnya kula nek ceramah nggih ngoten niku. Embuh. Larang murah ya tergantung kualitas. Wah. Lah, tadi sudah saya sampaikan di awal bahwa syarat untuk mendatangkan barokah adalah amanu wattaqau, iman dan takwa. Niku yen digabung cacahe wonten sedasa, ada 10. Iman niku mangke rinciane gangsal, takwa rinciane gangsal, jumlahe 10. Niki pas kalih filosofi yang ada pada akhir tembang lir ilir nika, do surao surak hore. Surak hore ki simbole wong susah napa wong bungah? Bungah, berarti simbole barokah. Mergo surak hore itu berarti bertepuk, ya Allah banter, bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Bertepuk tangan berarti kedua tangan bertemu. Nek kedua tangan bertemu jumlahe jarine 10. Nggih napa nggih? Lah ngono. Mulane tembang ilir-ilir kae diakhiri dengan do surao surak hore. Hidup ini harus surak hore, tepuk tangan, ayem, gembira, bahagia. Jangan cuma awe-awe bertepuk sebelah tangan. Kalau bertepuk tangan gembira bahagia, kalau bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh di mana-mana. Wong bertepuk sebelah tangan, contohnya seperti mencintai orang yang sudah mencintai orang lain. Nah, kuwi sing keplok-keplok koyoke tau ngalami kuwi. Lah iki imane wonten gangsal, takwane wonten gangsal. Sedasa niki yen kula terangke sedaya wektale mboten nyekapi. Kula terangke sing iman mawon 5. Lah mangke takwane sing 5 utang. Supaya diundang melih kalih panitia. Niki ayate nika familiar, kula yakin jenengan sedaya pun sami apal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna ash-shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu 5 kriteria iman. Ringkes-ringkes mawon. Pertama, Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yen kepingin barokah, berzikir dengan zikir yang khusyuk, zikir yang sungguh-sungguh sampai menggetarkan hati. Nyebut asmane Gusti Allah sampai hati bergetar, atine nganti ndredeg. Nyun sewu, jenengan nate mboten nyebut asmane Allah nganti atine ndredeg? Nate pas utangmu akeh kae. Ge utang akeh wayahe ditagih. Ya Allah, tuk tuk tuk. Ya Allah, muga-muga wonge ora nagih. Tuk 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 tuk. Zikir sampai hatinya bergetar, dan getaran karena zikir itu getarannya sangat lembut, kemudian menjalar ke sekujur tubuh seperti orang kesemutan. Jadi getarane zikir niku lembut alus kados tiang gringgingen. Nek sampeyan ya ora tau ngrasakno ngono kuwi, wong potonganmu ora tau zikir kok. Apa maneh kowe nek zikir ya mek lambemu tok ngono kae. Wong tahlilan kok la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbak Ti saiki kok wis ora tau melok tahlilan to. La ilaha illallah. Jarene pisahan karo bojone. La ilaha illallah. Ya pancene katut lanangan wis ket biyen kuwi asline, sing lanang wonge sabar padahal. La ilaha illallah. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana ki wonge teko, saiki wonge nganggo kudung oren pokoke. Kuwi jenenge tahlilan ganda campuran kuwi. Lha ngono kok pengen hatinya bergetar ya ora mungkin. Padha wae sholawatan bagian dari zikir. Lah sampean sholawatan ming lambemu tok kok. Apa maneh sholawatan gek karo joget-joget, overacting niku. Ngene-ngene oleh sampean tapi aja nemen-nemen. Apa maneh wong wedok kadang gek lambene ora maca mek tangane tok sing ngene nganti dodone ndul-ndul-ndul ngono. Ngeres. Wis sing penting ora kok tanganmu sing ngene-ngene, lambemu maca, atimu kok gemeter, rindu Kanjeng Nabi, cinta Kanjeng Nabi, ngono kuwi. Nang kowe ora nggih apa? Selawat langsung. Langsung. Boleh jenengan sholawatan kalih ngeten-ngeten monggo, tapi nderek maos niku lho Bu. Nggih apa? Zikir itu maknane nyebut. Asal jenengan mau zikir, jenengan mau nyebut, apa yang jenengan sebut akan datang, akan panjenengan terima. Walaupun jenengan orang ngerti artine ra apa-apa. Kok jenengan wong sing mimpin lek kadang-kadang ora ngerti artine. Oleh gayane tok gobek-gobek ngono kae. Halo. Sampeyan tak kei percaya. Asal sampean gelem nyebut, maka yang sampean sebut akan datang pada sampean. Misale ki sampean mlebu restoran mewah. Misale kan potonganmu ora tau no restoran mewah. Lah iya, gekno kono disuguhi daftar menu. Ki ana jenis masakan sing aneh-aneh, spaghetti. Lho wong Suto Pati kan yo ora kenal spaghetti ki apa kan ora kenal. Ana pelayane nyeluk, "Mbak," terus sampean gelem nyebut spaghetti ngono tok. Enteni 10 menit engko barange lak teko. Halo. Halo. Padahal sampean ora ngerti spaghetti kuwi apa. Demikian pula ketika jenengan zikir kepada Allah, walaupun jenengan gak ngerti artine, pasti kebaikan dan kebaikan akan didatangkan Allah untuk penjenengan. Sampeyan ora ngerti tapi sampean gelem, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin. Sampean gak ngerti artine, gak apa-apa, terus zikir, pasti kebaikan-kebaikan dan kebaikan akan didatangkan Allah untuk penjenengan. Zikir itu sebutan, dan sebutan itu mempunyai kekuatan. Barang sing asale gak duwe kekuatan, Begitu diberi sebutan menjadi punya kekuatan. Contoh, kertas nggak punya kekuatan, paling nggo oret-oretan, nggo tulisan, nggo perahu-perahunan, nggo buntel brambang, buntel lombok. Tapi ketika kertas itu dicetak khusus, dikei sebutan Rp100.000, kertas itu punya kekuatan yang luar biasa, mempunyai kekuatan yang sangat dahsyat. Halo? Loh, wong sing asale ora gelem nyoblos, ora gelem milih, bareng kenek kertas kuwi langsung gelem nyoblos, langsung gelem milih. Ana wong wedok ngomel, kata dituki kertas sing ana tulisane Rp100.000 sak gendel, langsung sepi. Kain ya kemlimpruk, gombal nilaine, tapi bisa punya kekuatan kalau diberi sebutan. Misalnya ono kain dikei sebutan, hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan tahun baru 1446 Hijriah di desa Sutopati bersama sapa no? Pokoknya bersama sapa no? Lho kuwi kain iso nekane wong sak lapangan kebak cobi. Padahal kuwi kain, tapi mergo dikei sebutan, hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan tahun baru Hijriah bersama kayak terus bersama terus juga dipasang fotone siapa, fotone cah kuwi, cah kuwi. Lho kuwi kertas iso punya kekuatan nekane wong semene akeh kok. Ngono lho, dadi zikir itu kekuatannya luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, dan orang itu akan sambung dengan apa yang dizikiri. Wong kuwi bakal sambung karo apa sing disebut. Mas, sampean saiki lungguhe no kene, kok atine sampean ki nyebut warung, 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 warung. Kowe mulih teko kene engko mesti tekan warung kowe. Lho, aku saiki atiku kok nyebut dhuwit, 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 dhuwit. Paling ya entuk ngono. Dadi bahkan orang itu akan diperlakukan sesuai dengan sebutannya. Kalau sebutannya baik, dia dapat perlakuan baik. Kalau sebutannya elek, entuk perlakuan elek. Ora percaya, Mas? Sampeyan ngadeg nang pinggir dalan, janji ana wong liwat gek sama nyebut sing apik, saben ana lewat sama nyebut sing apik. Ana wong lewat, "Assalamualaikum." Ana wong lewat meneh, "Assalamualaikum." Terus nyebut apik. Ana wong lewat maneh, "Assalamualaikum." Pasti sampeyan akan dapat perlakuan waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ayo sampean ngadeg kok pinggir dalan ana wong liwat nyebut elek sampean. Ana wong liwat sret picek. Ana liwat nasret dobol. Ora nganti 5 menit ndelosor sampean. Jotosi wong. Wah, zikir ki luar biasa. Mulane terus le zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik nomor loro sik. Nomor loro, yo bar iki sarung. Persiapan yang pengen dapat hadiah sarung cap. Iya, Masya Allah, makasih. I love you semuanya. I love you, love you. Awakmu apa ngono? Love you sayang. Pokoknya ingat Aba Anza, ingat sarung mangga. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Membaca Al-Quran yang mempertebal keimanan. Maca Quran sing ndadekke imane saya kuat. Bahasane wong Sutopati maca Quran angen-angen sak kok mangane kowe iki maknane. Gak nyambung. Mosok maca Quran angen-angen sak sarunge. Kuwi engko suwe-suwe nyawang sarung angen-angen sak isine. Bu, Al-Quran itu undang-undang. Al-Quran itu peraturan hidup. Hidup ini ada aturannya dan hidup ini harus nurut aturan. Ibarat orang berkendara itu harus patuh pada rambu-rambu lalu ngono biar tertib. Oh, ini ada rambu seperti ini berarti nggak boleh nyalip. Oh, ada rambu ini nggak boleh putar balik. Oh, ada rambu ini nggak boleh parkir. Ngoten nggih Pak Kapolsek? Nah, seneng men diwangi kok. Loh iya, nggak boleh dilanggar. Minimal tahu dan patuh pada tiga lampu. Lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Ngono. Lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Demikian pula dalam kehidupan beragama harus tahu makna lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Lampu hijau ini halal, lampu kuning syubhat, lampu merah haram. Lampu hijau perintah, meneng to iki. Ora ngerti ngono kok. Lampu hijau jalan. Lampu kuning hati-hati dan waspada. Lampu merah stop. Lah sekarang banyak orang yang hidupnya nggak patuh aturan, banyak orang yang hidupnya nggak taat undang-undang. Lampu merah terobos, Sutopati dilawan. Lampu hijau meneng nganti kendaraan burine leh ngelakson tot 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 marah ditinggal udut. Begitu lampu kuning musar muser neng perapatan. Lu sekarang banyak orang yang hidupnya seperti itu. Mbuh paham mbuh orang ini iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi minimal tahu, oh ini halal, lampu hijau jalan. Oh ini syubhat, lampu kuning, hati-hati lo, waspada lo. Kuwi duit apa lo kuwi? Kowe dikei duit iki ana karepe apa lo ya? Engko nang NU mbok dol. Kowe tak antem salon engko. Engko nang masjidmu mbok dol. Engko nang pondokmu mbok dol. Halo? Itu hati-hati dan waspada. Wah iki haram, lampu merah, stop. Nah, Al-Quran itu rambu-rambu kehidupan kita supaya hidup kita tertib, hidup kita selamat donya ngantos akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ketiga, wa ala rabbihim yatawakkalun. Berserah diri, pasrah secara totalitas kepada Allah. Ikhtiar dan doa secara maksimal, hasil akhirnya pasrah datang Gusti Allah. Wajib ikhtiar sandarkan kepada Allah, doa sandarkan kepada Allah. Antara ikhtiar dan doa bagi kita masyarakat awam ini kesatuan yang nggak bisa dipisah. Yo usaha, yo ndonga, yo ndonga, yo usaha. Aja mung ngandalno ndonga, gak gelem usaha. Lah wong pengen dadi dokter kok ora gelem kuliah ning fakultas kedokteran, mung sila zikir karo wiridan wer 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 le muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sundari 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 wer sunarse sunarse. Iki ora ngira dadi dokter, iso-iso malah dadi dukun. Ana wong lanang pengen bojone hamil duwe anak, ora diapa-apake mung difatihai saben wengi. Sing wedok njebablah lumah-lumah dicidheki, buka wetenge sret. Ya Allah, muga-muga bojo kula meteng. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Dolin sebulke wetenge. Tinggal ngalih. Sesuk bengi yo ngono, sing wedok seletang-letang matang-matang dicidheki. Ya Allah, mugi-mugi bojo kula meteng. Al-Fatihah. Mlebolin sebulke. Ora diapa-apake. Saged meteng napa mboten? Ya ora iso kok. Ya Fatihah ya, Pak. Tapi ya kudu karo dieker-eker bojomu. Fatihah tok. Lho sampean pengen bangun masjid, pengen bangun madrasah, meng istighosah ae. Ngadeg mboten bangunan madrasah? Ngadeg mboten bangunan masjid? Ya ora ngira ngono lho. Tapi ya kudu ikhtiar. Ngono. Ya aja mung ngandalke usaha ikhtiar tok, meninggalkan doa. Mergo sedaya niku ketentuanipun Gusti. Sedaya nderek iradahipun Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nanti hasil akhirnya pasrahke nyang Gusti Allah. Yang keempat wis meneng to. Alladzina yuqimuna shalah, untuk mendapatkan barokah menegakkan salat, bukan hanya melakukan salat, ora mung nglakoni tapi njejeke salat. Setiap hari kita dipanggil sama Allah, diabsen sama Allah minimal 5 kali. Datang dong. Katanya pengen dapat rahmat, dipanggil masa nggak datang? Katanya pengen diberi barokah, masa dipanggil yang mau memberi nggak datang? Jare pengen entuk ridho, lagi diundang karo sing ngarep maringi kok ora moro. Halo? Ya Allah. Sedina suwengi kula sampeyan ditimbali Allah ping gangsal. Niku badhe diparingi rahmat, ridho, barokah, badhe diparingi 27 derajat, badhe diparingi maghfirah. Ngono lho. Wong pengen diparingi, diundang kok ora moro. Kuwi wong waras apa wong ora waras? Jarene pengen diparingi. Lah diundang karo sing ngarep maringi kok ora moro. Taman lek pengen diparingi rahmat, barokah, ridane Allah, ki gek sampean diundang kae hayya 'alas shalah. Moro. Minimal setorai nang ngarsane Gusti Allah. Sedina suwengi ping 5. Mana lek Sutopati niki salate mboten cekap sehari 5 kali. Paling tidak salatnya sudah 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Sutopati salate lak ampun 7 waktu to nggih? Belge. Man yen mboten ditindakake kanthi berjamaah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Untuk mendatangkan barokah yang kelima, dari sebagian rizki yang diberikan Allah kita infakkan. Jadi bukan hanya menerima, tapi juga harus mau ngerti rahasiane Mbah Dukun ngono wis hafal aku, wis tahu. Lho jere pengen entuk berkah Mbah Dukun e bondo ngetokke. Lah iki pengen entuk barokah sing hakiki, barokah teko Gusti Allah kudu gelem ngetokke rupa infak. Jadi infak itu di samping bermakna mensyukuri nikmat yang sudah ada, juga bermakna memancing datangnya nikmat yang belum ada. Ibarat wong mancing kae lho Bu, buang umpan supaya entuk iwak. Umpama sampean mancing ngono ku pengen entuk iwak cilik apa pengen entuk iwak gede? Ya pengen entuk iwak sing gede umpane ya kudu gede. Lah nek umpane cilik entukmu ya iwak gathul, iwak teri. Woi. Woi. Lho nek pengen entuk iwak sing gede, sing dienggo umpan kudu gede. Lah niki wau umpanmu 100.000, 50.000 napa 20.000? Ya gathul entukmu. Wong umpanmu meng 2.000. Padha sampean kepengin gawe acara sing gedhe, danane ya kudu ngundang penceramah terkenal ku ya. Lah umpane cilik entukmu ya teri. Ngeyel. Le, kuwi 5 kuwi nek jenengan tindake janjine Allah, ulaika humul mu'minuna haqqan. Merekalah orang-orang mukmin sejati. Lahum maghfiratun, lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka akan mendapatkan ketinggian derajat di sisi Allah. Mereka akan mendapatkan ampunan dan mendapatkan rizki yang sangat mulia, barokah donyo akhirate. Saya saiki sing pengen sarung, ayo gendang.